Wono kang gawat keliwat jama mara jama mati ana wujuding titahing Gusti kang awujud raseksa ya para diyu yen to cinandra saking mandra dadosna cok paripun
bulan. Wiwit esuk nganti wayah kene ora kapak ana. Sebulane kuwi mapan ana kapan kan. Suku tunggal pindhane kaya kowe mau minta manjau. Ler kaya kusuma sadurunge wong tuwa kowe mau ambalan jono. Cina wuwu sawetara. Injil kula bapa. Urane kene nopo nang papan pasepen. Injil pangapunten dalem saya. Kula menika nutupi Bapak Ngawas Monggo. Sejatosipun wonten ingkang kula penggalih Sing Bapa. niki nopo? Yen kula rasa gunipun kula ugi ngrung wonten ing pertapan sukma menika sampun cetha. Nah, Wit kula kepengin urip mulya supaya ning kula saged balas budi wonten ing ngarsaning panjenengan lan mugi migunani dhateng sesami. Jaya kusuma. Injil kula nyuwun. Wong tuwa iki ora pengin dibales budi marang anak. Lalu kabeh kuwi mau wis tanggung jawabe wong tuwa kentasake anak. Awit sampun kewajiban kula Bapa. Ya, kaya kusuma. Dene Bapa kuwi mau ana wigati sing bakal nyamudharake tumrap Sumangga panjenengan kebenaran. ngene iki. Rikala semua dosa ora marang sandal kamujan. Apa kuwi mau diparang paringi pramambita. Kabeh kuwi mau ora kanggo bapa. Kuwi dititipake. Wujune cangkok wijaya. Cangkok Wijaya Mulya. Menika kanggo sinten? Cangkok wijaya ora kanggo bapa, kanggo kowe. Kanggo kula. Jangan apa ya. Sesambunane kowe ngendikane jawab paling marang tawanan sisih lahir lan batin iki jembulane kowe ya sadurunge cangkok kowe mau ndak blangkatake ngarep tak sawijikake marang urang damai.
Dulu bisa migunani tumrap iku. Jangka Wijaya Mulya bisa migunani yen to sesambungane jangkepe Pancawarna. Jangkepipun Cawak Wijaya Mulya menika Sekar Pancawarna. Bener. Cetane ngene. Teneng apa Cangkok Wijaya Mulya kuwi mau bisa migunani yen to bisa bareng karo Cangkok Wijaya Mulya lan Sekar Pancawarna. Sekar Pancawarna kuwi mau padha karo sedulur Limo Pancer. Cangkok Wijaya Mulya kuwi mau Sekar Pancawarna jiwamu nanggung kahyangmu. Awit kok kula boten mangertosi wonten ing pundi papan dunungipun pawujudan Sekar Pancawarna Nggih, Jaya Kusuma. injih. Sira bisa mujudake kabeh kuwi. Angertosa yo mlaku. Yen to sira kuwi bisa budidaya kabeh kuwi bisa menciptakan antara Cangkok Wijaya Mulya lan Sekar Pancawarna. Jaya Kusuma. Injih kok Mau besok-besok nyamicake antara Sekar Pancawarna lan Cangkok Wijaya Mulya. Samubarang gegayuhan apa sing kayu bakal asmbadan dalaran kabeh luwih cakep kok. mekaten Boko yen to gunipun kula upardi Sekar Pancawarna menika wonten topan kula boten silat Boko. Ya, Jaya Kusuma. Injih. Wong tuwa ora bisa nuduhake. Nang sedidik bisa ngerti. Sira tumuju ing sisih samudra itu. Awit pinjang kapan wonten ing samudra Ora susah gantalan itu. Dinali iki tidak kok tumuju ing sisih samudra. kula nyuwun dimargaken Ayo.
Aku ngakoni kalah. Aku ngakoni kalah. Sliramu lek wis midhangetake kembang Pancawana mriki
saking Pranjala ing Bandolan Jalasutra ya ageman. Mila sak sapa wae jalma manungsa kuwi ora kena duweni kembang Pancawarna. Kaya kusuma, kaya kondrae, tinimbang kaya wangku bakal tak kabrak kala wong sawe. Kula sampun tetep genipun upati awujudipun sekawon jalaku. Jaya Kusuma. Injih. Aku bisa maringi kembang Pancawarna marang sliramu. Nanging ana syarat-syarana. Kula kuwat jalaku. Syaratnya sliramu kudu janji marang aku tumindak becik marang sasapa wae. Paring pitulungan marang kawula cilik. Uga sliramu kudu bisa ngimbangi katresnanku Jaya Kusuma. Duh, napa boten panjenengan penggalih-galih? Yen tak rasa wis dadi tekad sliramu ngimbangi katresnanku kembang Pancawarna bakal tak mulungake marang sliramu. Panjenengan menika bangsa wong halus. Kula rembug manungsa lumrah Kanjeng Ratu. Jaya Kusuma. Injih. Wiwit karep wis nitih marang sliramu. Sliramu duwe ati kang resik, bisa ngagem kembang Pancawarna. Mila iki dina yen sliramu nyen ora bisa ngimbangi katresnanku luwih becik sumikrya saka Bandolan Jalasutra iki. Boten Kanjeng Ratu. Jih, kula saguh ngimbangi katresnan panjenengan. Piye? Kula saguh ngimbangi katresnan panjenengan. Bala apa to? Kula dawuh. Madhep rene. Jaya Kusuma iki dina ngimbangi katresnanku. Kula manut awit dados atur panjenengan awit ati kula kala umata menika boten saged ngendikan kaliyan panjenengan Upata bala. menika bisu menika. Madhep rene. Yo, wis ngomong ora kowe di. Monggo mundur piye? Orang murang genah di. Mereka kula wakil kula kemawon Jeng Ratu. Mesake mereka. Monggo sing Kakang Mas Jaya Jih, Kusuma. pangapunten. Panjenengan boten kumbito, panjenengan tresna kaliyan kula. Boten Kanjeng Ratu. Kula tresna sanget dhateng panjenengan. Nyantanipun tresna menika boten kenging dipun gambarake menapa Nggih. Sampun mugi kula Kanjeng Ratu. Tresna kula menika boten saged kula gambaraken. Riko son indah datangkan Thank you.
tresna kula namung kagem Kanjeng menika leres Lek langkung pira? boten kecewa. Jaya Kusuma. Aku ora bakal ngombe apa sing dadi piatur iki dina kembang Pancawarna bakal tak urungake marang ijin. Ijin kula tampi tangan kula. Kalau kono mriko pawujudanipun kembang Pancawarna. Ijin Kanjeng Monggo-monggo panjenengan tadi. Kadya pasuryanipun panjenengan. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Ijin saksampunipun kula sampun ngagem awujudanipun Sekar Pancawarna. Kula badhe kekandhan marang panjenengan. Nggih. Sejatosipun kula kepengin gayuh kamulyaning murid Kanjeng Ratu. Supaya ing saged balas bukti wonten ing ngarsane marang wong tuwa lan ugi supaya ning migunani dhateng sesami. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Mila kula badhe tindak wonten ing Kutaraja. Kang Mas Jaya Kusuma. Jero Kenging menapa panjenengan boten mapan wonten ing Bandulan Jolo Sinten mawon gantos kula lenggah wonten kursi gadhe. yen to ing besok sampun kodrat saking Sang Jawata. Kula gantosi panjenengan lenggah wonten ing kursi gadhe dampar kencana. Yen to kados ngaten kersa panjenengan kula paring pamilah Kang Mas. Kula nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Lajeng tindaki ora ben bagus Jaya Kusuma inggih pinter saking Bandulan Jolo Suko. Srigit amarga kami kawas para wonten ing Praja Dawa Sena.